Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yunsabu li ta'ifatin minan nas karasiyu hawlal arsy. Yunsabu diangkat atau diciptakan digawe li ta'ifatin kedhe sekelompok minan nasi sanging manusa. Apa sing diangkat karasiyu apa pira-pira kursi singgasana hawlal arsy ana ing seputar aras yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Wujuhum utawi wajahe ta'ifatun minan nas iku kal qamari dene rembulan Lailatul Badri ana ing malam purnama. Yafza'u padha kaget sapa annasu manusa wa hum halaita ta'ifatun minan nas la yafza'una ora padha kaget sapa ta'ifah. Wa yakhafulan padha kuwatir sapa annasu manusa wa hum halaita ta'ifah tiang-tiang saya iku la yakhafun ora padha kuwatir. Wa hum ta'ifatun sing ngaten iki wau auliya Allah iku pira-pira kekasih Allah alladzina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Sing boten nate wedi, boten nate susah. Faqila man haula ya Rasulullah. Man iku sinten haula ite mengkon-mengkon kabeh ya Rasulullah. Faqala mengko dawuh sapa Nabi, hum utawi haula iku almutahabuna. Iku wong sing saling seneng kabeh, saling seneng ning kancane utawa ning gurune ning keluargane fillahi ing dalam Allah taala. Warahu lang riwayat hadis sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa qala fihi inna haulal arsy. Sak temene ana ing seputar aras mana biru te ana pira-pira mimbar podium niku minuren saking nur. Alaiha kang kuwi ngatasé manabir kaum te kaum libasung kang te pakaiane kaum nurun iku cahaya wa ujum te wajahe kaum iku nurun iku cahaya. Laisu ora ana sapa kabeh bi anbiya lan nabi wala syuhada lan pira-pira wong sing mati syahid. Mereka itu bukan nabi, bukan mati syahid. Tapi yakhbituhum iku ngepingini maksudnya sederajat hum ing kabeh sapa nabiun pira-pira nabi wa syuhada. Artinya orang-orang itu ndak nabi tapi derajate jeng ben bareng nabi. Faqalu ya Rasulullah sifhum lana. Sif kula aturi nyifati panjenengan ing wong akeh lana kedhi kita. Faqala hum al mutahabuna fillah. Hum ta kabeh al mutahabuna sing saling seneng kabeh fillah ing dalam Allah. Wong-wong sing seneng Allah banget, kekancan faktore seneng Allah, wal mutajalisuna lan sungking lungguh-lungguhan kabeh. Berteman duduk, berteman jagongan kabeh fillahi ing dalam Allah. Wal mutazawiruna lan saling ziarah, saling tilik, nggih saling ketemu ya fillahi ing dalam Allah. Dados niki kula namung maos niki jenengan kitab niki hadiah nggih jenengan beto mawon. Mungkin seumur-umur maca nggih niki wonten ajaran nggih terus. Nggih ora kok terus sampai mati nggih mboten nggih mesti mati nggih kapan-kapan nggih mati nggih biasa. Tapi kula niku wingi-wingi jen kepikiran nggih kula kepikiran supados saya ngaji itu kan mulai 2004. Cuma sing ngaji teng mriki terbuka mulai 2005 pinten. Jelas niki tajdidun niat bahwa pertemanan kula jenengan niku kabeh napa fillah. Insyaallah nak pertemanan iki fillah njeng ben jenengan diberi satu mimbar yang semuanya serba nur. Itu gini ku tiang-tiang sing kekancan krana napa Allah. Pun ajenengan ngandel kula. Kekancan krana Allah iku mboten kudu sedekah teng kula, hormat kula mboten. Misale sing seneng sedekah nggih angsal. Sing mboten seneng nggih angsal nak pertimbangane Islam. Misale timbang dhuwit tak kena Gus Bak wis sugih tak kena bojoku wae sing melarat. Itu nggih Islami, paham nggih? Paham nggih? Niku nggih napa? Islami. Sementing aja krana medhit. Dhuwit tak kena Gus Bak iman, tak kena bojo iman, tak kena anak iman, tak kena mbah lah itu bodoh nanti pun keliru banget. Niki penting kula aturaken kula akhir-akhir ini sering napa nggih, sering ngipi, sering pancen susah. Kula nganti sakniki susah kula teng donya ku sitok nggih. Maksiat itu menciptakan ekonomi. Jadi kula niku seneng ibadah teng donya namung haji. Mboten seneng haji, seneng sistem ibadah haji. Niki logikanya gini, misalnya ada doli sebelum ditutup. Kalau ada komplek prostitusi itu artinya kan transaksi seksnya juga bayar. Nanti di seputar situ ono bakul mie. Mungkin taksi malam-malam yang nganterkan hidung belang. Nanti mungkin seputar situ juga laris. Macam-macam. Jadi jangan kira Anda yang tidak berzina itu terus tidak memberi kontribusi. Mungkin kita supir taksi atau supir becak. Jadi sing iso nandingi niku namung haji. Haji itu satu-satunya ibadah sing iso nandingi gemerlap ibadah maksiat. Orang datang ke Las Vegas itu hanya berapa? Yang datang ke Hollywood hanya berapa?
Tapi kalau yang datang di haji itu melibatkan ada hotel, ada catering, uangnya triliunan, yang dikorupsi di Indonesia saja napa? Triliun. Artinya satu ibadah yang ibadah tapi nyiptakno napa? Ekonomi. Selama ini ekonomi itu masih kalah dengan maksiat. Ayo penjualan tasbih mbek kondom kathah pundi. Yang bisa nandingi itu hanya napa? Haji. Lalu sadaqallahul azim ketika Allah dawuh ja'alallahul ka'batal baital haram qiyamal linnas. Allah mboten dawuh qiyaman lil mukminin tapi qiyamal linnas. Jadi Ka'bah itu akan diciptakan Allah sebagai qiyaman linnas, saka gurune manusa. Karena sekarang sistem perdagangan di dunia itu termasuk faktori hidup itu karena musim haji dan apa? Umrah. Itu kita harus syukur. Ada ibadah sing ngasilno napa? Duit. Karena banyak maksiat yang sudah menghasilkan apa? Duit. Jadi kula suwun jenengan seneng kula seneng jenengan kabeh napa? Fillah. Fillah iku pokoke kabeh perhitungane faktor Allah Subhanahu wa taala. Niki sing terakhir kula tutup ngangge ilmu akidah nggih. Masalah niki mawon. Nomor kalih itu hanya ulama yang tahu kenapa kita mencintai Allah. Dan ini saya tidak bikin-bikin. Saya berkali-kali belajar kitab kados Bukhari, Muslim, mulai hadis sahih sampai sing dhaif, sampai setengah maudhu, sampai hadis enggak jelas mbok maudhu mbok sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini dan saya percaya karena ini real nyata. Wa a'dhamu sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abu Hasan Asyadzili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Qur'an fi asma'ihi ta'ala. Jadi saka guru ilmune Quran namung setunggal ketika mensifati Allah saja, ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini, ini contoh gitu, terutama kanca-kanca sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar gitu. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Wa huwa ta Allah wa alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah, wa yumitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangis. Nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ono Ruhin, ono manusia-manusia ngeten iki. Terus kita akan bilang, manusia iku iso urip nak nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusia iku iso urip nak uteke gak remek, gak diklindes truk. Nak jantungnya oke, itu benar. Karena sudah kadung jadi begini. Tapi ini ilmu yang ditopang adat karena manusia ya sudah begini maka hidupnya butuh jantung, butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate iku ra ilmu iku hakikate ra ilmu. Yang kita lihat manusia urip iku butuh jantung, butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham nggih? Tapi nak hakikate ilmu namung setunggal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe manusa saka pasir, ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan? Tanah itu tidak ada jantungnya, tidak ada paru-parunya, tidak ada unsur kehidupannya. Tapi Allah bisa. Wa huwal ladzi yuhyi. Karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah, pentingnya ilmu ini penting nanti setelah kita mati jadi tanah. Kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan. Karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah. Allah ya akan mampu menghidupkan lagi. Lah kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru jantung, terus percayane kenemen ndas wis wong Islam diam-diam melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi iso tangin neh carane piye lha iku musibah. Napa musibah. Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya iman-iman sing faktor Allah napa hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu kayak wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Paham tinggal maksudnya? Lah itu pentingnya kenal ulama. Lah kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah tapi nak nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran. Ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono gitu kan. Lah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Lane tiyang Yahudi, tiyang Nasrani dikritik Allah wa ma qadaruhu haqqan qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah.
Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih, ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak berarti anak napa? Zina. Terus jare pangeran anggo jelek wong Yahudi, jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang, inna masalah Isa indawahi kama salin napa Adam. Nak Isa iku mokal mergo tanpa bapak kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak, tanpa ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji iku sono pembanding. Dadi kowe nak dewa-dewakno yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun enggak kafir yang terang-terangan tapi kafir diam-diam perkara ini meragukan kekuasaane napa? Allah. Dadi mulane kula niku kan delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama tapi harus berani ngomong. Nah, itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah kata wa huwallazi yuhyi wa yumit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumit ya tanpa syarat. Paham gini penting kula aturaken dados kula nggih mungkin hanya sekali niki mukadimai kitab ini sudah saya cek hadisnya. Ini kan kitab Ihya terus yang terakhir itu sarahnya Ihya Sayyid Zabidi. Nah, ketika saya baca itu terakhir-terakhir beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena Allah. Karena ini yang menciptakan agama, kata beliau, karena ini yang menciptakan apa? Agama. Terus Sayyid Zabidi nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana? Ini juga ikut menciptakan agama. Ini misalnya begini ya di Jogja misalnya kan mayoritas Islam. Masih preman jenenge Nur Aini ngono. Engko misale sing wong nakal jenenge Solikati kaya masih gini. Paling ndak itu kalau ditanya masjid iku roh ya ora janggal nek wong Islam. Ya kita menjadi mayoritas di Jumatan raisin, sampai salat raisin mergo mayoritas Islam meskipun ketemu orang-orang yang tidak napa salat. Itu zaman Sidina Umar ngendikan apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah, jawab Umar dapat karena memperbanyak kuantitas. Lah iku ki al-mutahabbina napa? Fillah. Kula niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal tuh saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng. Karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, wong kapal wek wong akeh dienggo Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sejujurnya sing jotosi sing ra Jumatan. Dadi yo dekne ra Jumatan jagongan mek Cina. Ngono niku tangga kula. Aku ra trimo Gus tak jotos. Lah kowe Jumatan nggih mboten. Jadi jangan kira orang Islam yang ndak Jumatan itu ndak bela yang apa? Jumatan. Kok duwe iman, duwe napa? Duwe iman. Lah Islam sing kereng-kereng ngoten niku terus saleh kok sampean nggih mboten. Nggih seru-serunan ngoten mawon, tapi nggih penting. Lane ngendikane sing aran hikam, umpama nure wong mukmin sing maksiat ku dipadangno iku tembus langit sampai akhir bumi. Iku mukmin sing napa? Maksiat. Mergo ana nure iman, nggih ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Ndekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Artinya dekne duwe ketakwaan yiku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan. Soal dekne zina, maksiat, maling yiku maksiat ngono wae, tapi tetap dekne membunuh orang mlakune teori non napa Islam. Boy sekali-kali ngregani wong sing ra saleh ya kancamu ya kowe dhewe ada sawangane ora siap aku ngelemong ra saleh. Olehmu sombong lho, padha ra saleh wae kok ana ngelem ra saleh. Artinya memberi kontribusi kan tetap. Memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksudnya? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap ana wong Islam berarti ngurangi populasi napa kemusyrikan. Bariku kowe dhe anak, senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran kok liyane Allah gak masuk akal. Akhire anak yo muni Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah.
Wah kata, mulane sing diarani iman kuwi ya mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah sing diarani Islam lah iku ana buta salat barang. Lah saiki wong ku bodho masal. Mangsane iman mbek Islam ku dadi sita. Padahal sing diarani ya iman kuwi wis pokoke nyekiyakini nek ana Allah. Lah sing diarani Islam. Lha salat rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi ngantri ya do lali padahal ngaji mulai cilik. Kulo bolak-balik dibantah kiai seputi lho Gus, wong kadung Islam kok ora salat. Iman niku rukun iman, nak salat iku rukun. Cek angel nerangno kowe. Paham ya terus iman niku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama napa? Antuk mina billah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor 1 Allah, rukune Islam siji. Tapi mungkin nak nomor loro salat iku rukune Islam tok apa rukune iman? Rukune Islam. Nak rukune iman ana salat ora? Mboten. Berarti wong ora salat iku ijek iman ta wis ora iman? Ijek iman. Ndak sing aran hikam kuwatire. Kalau Anda benci sama orang-orang Islam sing nakal, orang Islam yang nakal ini punya kontribusi mentabukan kemusyrikan. Nggih itu misalnya dulu kasus di Iran, dulu orang itu nyembah api, Wasani itu nyembah api. Gara-gara mereka dua iman itu udah mencoba mateni api. Ya orang pati sholat tapi wis iman. Api kok pangeran dipateni ya kena. Sesuai sak Iran itu Islam kabeh, iman kabeh. Di Irak juga gitu, dulu percaya Harut Marut. Babylon kota tenung. Gara-gara wong do iman ilang kabeh. Begitu juga teng Jawa, baru kaya rata-rata wong Islam senajan ora salat, iman senajan ora salat, ya tetep ibadah-ibadah non muslim kan sithik kan. Iku baru kaya wong saleh apa baru kaya asal Islam? Baru kaya asal Islam. Soal mereka ndak salat, soal mereka ndak bener ya kita bina, tapi aja mbok anggap terus mereka kafir. Piye wae mereka itu menyumbang penghapusan simbol-simbol kekafiran. Mulane ge dadi aliran-aliran sing gampang ngafirno wong. Mereka ku anti liyane Allah kok mbok napa? Mbok kafirno. Lah ngeten iki jenenge ya al-mutahabbina napa fillah. Jadi sadar kontribusine tiyang Islam fasik tenggene jumlah kuantitas tiyang napa? Tiyang napa? Islam. Paham gitu terus Allah niku ngitung nu per miskola napa? Dzarrah nggih, per napa miskola napa? Dzarrah. ورضا نفسه وزينة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه